Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yasukul khairu ilallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masya Allah. Mangkana min nikmati fa minallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Ashhadu alla ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi fal yausil rahimah. Al imanu nisfani, nisfu bisabri wa nisfu bisukri. Wa qala ba'du ahlul hikmah, sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Saelek-eleke menungso mesti ana apike, saapik-apike menungso mesti ana eleke, saelek-eleke menungso mesti ana apike. Aja rumangsa bisa ngrumangsani mulat sarira hang rasa wani, becik ketitik ala ketara, sapa sing temen bakale tinemu, sapa sing tekun bakale ketekan, sapa kang disiki ala, sapa kang bibiti ala, ing kono wahyune bakal sirna. Dhumateng para alim wal ulama, para masyayikh, para habaib, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah, ingkang insyaallah barokah kundur saking tanah suci Mekah, ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi, pinangka panuntun kiblat ing manembah ingkang sayektos kula takdimi sedaya fatwanipun, para sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi, ingkang wabil khusus kula hormati, kula sayangi jenenganipun dulur kula lanang, saudara saya, anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Ponorogo, jenenganipun Mas Ribut Riyanto, Mas Ribut sing gak tau gawe ribut. Ugi ingkang tansah kula hormati jajaran perangkat desa ingkang mapan wonten ing Desa Pulung, Kecamatan Pulung, Bapak Kepala Desa, ugi jajaranipun mboten kata lumpen ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, Bapak Ketua Komite Wali Murid lan sedaya murid saking SDN 3 Pulung. Lan boten kata lumpen ingkang tansah kula hormati jajaran Forum Komunikasi Kecamatan milai saking Bapak Camat tawi ingkang mewakili
Bapak Dan Ramil utawi ingkang mewakili, Bapak Kapolsek utawi ingkang mewakili, ingkang dipun wakili Bapak Babinsa kalih Babin Kamtipmas, Pak Kapolsek, ugi sedaya jamaah sedayanipun ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae, boten wonten ucapan ingkang langkung sae, boten wonten omongan ingkang langkung sae, kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap syukur bihaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Karana barokah taufik sarta hidayahipun saengga kelenggan dalu punika njenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma sholawat salam mugi tansah katetepna kunjuk ngersa dalem junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njenenganipun pinangka mustikaning para umat oboring jagat sucaning jalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing marganing kautaman arupi wewarah agami suci ingkang kita rasuk. Mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun benjing wonten ing alam tepet suci, benjing wonten ing alam yaumul qiyamah. Allahumma mugi wonten pertemuan ingkang sae, wonten ing acara ingkang sae, wonten ing majelis ingkang sae punika saestu dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala pinangka amal kesaenan panjenengan sedaya lan kula kagem lantaran lumebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala sageta gesang ingkang manfaat, gesang ingkang maslahat, gesang ingkang barokah donya lan akhirat. Allahumma neng sawah golek jamur sedaya jamaah panjang umur, neng sawah nandur pari sedaya jamaah banyak rezeki, neng sawah ngombene es teh sedaya jamaah duwite akeh, neng sawah buahe nanas sedaya jamaah utange lunas. Sing amine bantere mekare gung lunas jelas e. Mbon ngantuk napa dereng Bu? Tesik semangat. Halo? Urung ngantuk berarti malah kula sing ngantuk. Bah acarane leh suwi tenan. Kula nunggu teng kantor jane sida diunggahne ora ta ya niki wau kok ngantek jam 12 kula dereng munggah. Kula wangsul Bu niki wau nggih. Alhamdulillah kula nunggu teng kantor kalih Pak Kepala Sekolah hebat SDN Pulung 3 luar biasa. Gedunge sae, asri, resik, nanging kritik setunggal Pak Kepala. Wah, jedinge renek ciduke ngono jan. Masalah tenan. Wis lampune mati, ciduke gak enek, kene pas pipis bingung golek ciduk renek, akhire ben resik ya tak celupne wis ben. Kapok ya ben sesuk ben nguras jeding. Bakunipun kelenggan dalu punika monggo panjenengan lan kula sareng-sareng nata ati nata rasa manunggalaken jiwa sareng-sareng ngaji ingkang pari kedah dipun garis ngandhapi yang harus kita garis bawahi pada malam hari ini wonten 3. Yang pertama adalah tasyakur, yang ketiga tadzakur, dan yang ketiga tafakur. Tasyakur, tadzakur, dan tafakur. Tasyakur punika gedhekke raos syukur marang nikmat panguwasaning Gusti ingkang sampun panjenengan lan kula tampi jerdhawuhipun sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate matikel-tikel lan sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Dalu punika panjenengan lan kula syukur wonten ngersanipun Allah awit napa sampun purna, sampun purnawiyata putra putri panjenengan ingkang mijil saking SD Negeri 3 Pulung. Mugi-mugi karana syukur panjenengan lan kula anak-anak kita saestu dadi anak ingkang soleh lan solehah. Allahumma manfaat ilmune, Allahumma
barokah ngilmune Allahumma saestu dadi putra ingkang piguna tumrap nusa lan bangsa Allahumma gedhekke raos syukur awit nikmat panguwasaning Gusti jer ing kelenggan dalu punika yektosipun panjenengan rawuh wonten ing majelis ingkang sae punika saestu mung siji sing diajab mung kepengin uripe bejo mung kepengin uripe slamet ya slamet donya lan akhirat Allahumma panjenengan dalu punika rawuh wonten ing majelis punika yektosipun mung kepengin golek slamet ya slamet ning donyane ya slamet ning akhirate kamangka nuwun sewu wong sing lair cenger karo pak mboke dijenengne slamet kuwi wae urung karuan slamet napa melih panjenengan sedaya dalu punika rawuh mung kepengin golek slamet supaya napa supaya dadi wong sing sekti mandraguna wong niku diarani sekti mandraguna nek neng wayang diceritakne wong sing sekti mandraguna ora tedas tapak palune pandhe sisane gerendo tinatah mendat jinara menter ditombak lakak-lakak dibedil njondel dibacok melerok dilinggis meringis bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang neng warung tanpa mbayar senes niku sing diarani wong sekti mandraguna ora kok ora tedas tapak palune pandhe sisane grendot biacok mlerok linggis mringis tombak lakak-lakak mboten wong niku diarani bejo wong niku diarani slamet wong diarani sekti mandraguna niku nek sarandene awak saka pucuking ram Bu kok menengahi to sampean iki jare sik semangat. Ben enek chemistry-ne ngoten lho nggih, ben enek chemistry-ne ben kompak antarane ngisor karo dhuwur. Kula mengke nek kula muni ram sampean muni mbut ngoten nggih. Nggih Bu nggih. Saged nggih? Mosok muni mbut ya kon marahi lah. Diwangsuli melih cobi karo digatekne nggih. Wong niku kena diarani sekti mandraguna niku nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem wis pindah mbut apa pindah pol kok jembut ae wis pindah pol barang kok jembut ae ngarep iki diwangsuli melih nggih wis pindah pol Bu bar mbut terus pol nggih baleni neh wong niku diarani sekti mandraguna niku nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem pucuking ram pucuking ram pucuking ram pucuking jem aman niku nek sowan ngadep ngersaning Allah Ta'ala ora keselomot karo geni neraka niku sing diarani wong sekti mandraguna saka pucuking ram nganti pucuking jem pucuking ram pucuking ram pucuking ram pucuking jem ora keselomot karo geni neraka niku sing diarani wong bejo sing diarani wong slamet sing diarani wong sekti mandraguna lah panjenengan sedaya lan kula dalu punika kedah gedhekke rasa syukur awit sedaya nikmat peparinging Gusti ingkang Maha Kawasa nikmat utawa rejeki punika dibagi menjadi 4 Bu rejeki punika wonten sekawan tingkatan utawi sekawan derajat arisku arba'i darajatin rejeki punika wonten 4 tingkatan sing pertama napa al mal huwa atna darajatin rizki
bondo donya harta benda kekayaan sing mbok duweni saiki sing mbok goleki rina kok meneng ae to ya ampun nek aku muni rina wengi ngoten nggih Bu nggih bondo donya harta benda sing sampean goleki rina esuk ngalor ngetan ngiwa mobat mrono wis aku wis kentekan kok niku termasuk nikmat utawa rejeki sing paling ngisor dhewe bondo donya sing sampean goleki niki lho harta sing sampean padosi rina esuk ngalor ngetan ngiwa munggah mrono mobat niku derajat rejeki sing ngisor dhewe tapi mbok goleki nganti paribasane adus keringet sirah dinggo sikil sikil dinggo sirah tekuk ringkel gulung gemak panjenengan mati-matian ngejar donya kamangka menika nikmat utawa rejeki sing paling ngisor dhewe Bu derajat sing paling ngisor dhewe menika bondo donya utawa kekayaan niku rejeki sing derajate paling ngandhap piyambak huwa atna paling ngisor dhewe wonten dawuhipun tolabul ghina fi kasratil mal walab ginal ghina fi qanaah aja den anggep yen to sugih iku ing dalem bondo donya nanging sejatine sugih iku ing dalem ati kang qanaah ing dalem ati kang nrimo Pak Ribut niki sugih napa mboten Bu sugih napa mboten urung karuan lho niki atine ayem Pak Ribut kalih panjenengan Pak Ribut niki lho gawe mawon sesasi bayare gawe 50 yuta pamane karo panjenengan sing asile sedina 50.000 niku lho isih ayem Pak Ribut dadi wong sugih niki aja diukur dengan banda donya aja diukur dengan kekayaan aja diukur dengan mewahnya rumah mewahnya mobil bukan niku wong niku diarani sugih wong diarani sugih niku nek duweni ati sing qanaah duweni ati sing nrimo masya to mung 50.000 masya mung 100.000 tapi nek nrimo cukup niku sing diarani wong sugih yang sebenarnya masya to bondone akeh duwike akeh tapi nek apa ki benek panjenengan ora duweni sifat yang qanaah ora nrimo ing pandum semene kurang duwe montor pengen duwe mobil pengen duwe bis pengen duwe kapal pengen duwe pesawat gegayuan keinginane kepengenane jek wakeh jek mrono ora duweni sifat sing nrimo niku berarti urung sugih tingkatan rejeki sing nomor loro napa tingkatan rejeki sing nomor loro al afiyati a'la darajatin rezeki sehat niku derajat sing paling dhuwur dhewe utawa derajat sing paling inggil sak dhuwure sugih gunane apa duwe kasur empuk duwe sopa empuk tapi nek bokonge udunen gunane apa mangan sate mangan gule mangan rawon tapi nek lambene sariawan
Gunane apa duwe omah gedhong megrong mobil mewah tapi nek matang setruk? Gunane apa duwe bojo ayu kinyis bahenol aduhe okonge tapi nek loro anyang-anyangen ora kena dienggo. Dadi derajat sing sak dhuwure sugih niku derajat napa? Sehat. Wong sehat niku lho Bu, los. Wong sehat niku merdeka. Urung karuan wong sugih nika los, urung karuan wong sugih nika merdeka. Sugiya nek ora sehat tidak bisa napa? Ora iso hasil kekayaane iki lho gak iso dinikmati. Mergone sugih tapi ora sehat. Lah sakniki kula tangklet kalian panjenengan. Sampeyan pengen dadi wong sing sugih napa pengen dadi wong sing sehat? Cek pertanyaane tak baleni neh. Sampeyan dadi wong sehat tapi melarat? Apa pengen dadi wong sugih tapi penyakitan? Milih sing ndi Bu? Oh pertanyaannya wong loro iso gawe jawaban dhewe sugih sehat. Sri modelmu lho kok iso wangel kandananmu. Anake sapa riwariwi? Nyuwun tulung Bu ingkang ngasta anak di bawah 5 tahun harap dititipkan teng penitipan sepeda ngajeng nggih kersan. Kok riwariwi ae. Sampeyan diparingi melarat tapi sehat karo loro-loro nening sugih milih pundi Bu? Wong wedok-wedok ora jelas kabeh tenan. Yo tenan. Masya sampeyan iki lho ora pati sugih, masya to sampeyan ora pati duwe bondo donya, tapi nek jiwa badan sampeyan diparingi sehat niku rejeki sing luar biasa. Wong sehat niku los, wong sehat niku merdeka. Ha wong sugih, masya sugih. Enek mangan lawuh sate. Enggak boleh nanti darah tinggi. Ngombe wedang kok manis enek gulone, jangan nanti kencing manis. Kencing manis niku penyakit sing luar biasa. Anggere nek wong manis kudu kencing gitu. Mangan iki aja, mangan iki dilarang, iki engko jare kolesterol, iki engko jare asam urat, iki engko jare diabetes, iki engko jare darah tinggi. Wong sugih nek ora sehat sara nggih Bu nggih. Luwung panjenengan Pak sing metekel-metekel gegere coklat niku. Macul ning sawah keringet iso ndelewer kabeh sing wedok ngeteri nggawa rantang lawas sambel karo gerih niku lho sedepe ra umum. Nggih napa nggih Bu? Ha wong sugih, alah mangan apa niku lho sarwa diatur Bu. Iki jare kelegen, iki jare engko darah tinggi, iki engko jare kolesterol. Reno-reno Bu. Penyakit zaman sakniki niki lho, aneh-aneh. Tek yo larang-larang. Paru-paru, ginjal. Zaman biyen gak enek wong lara ginjal, paling pol lho masuk angin keroki lho mari. Lara lho mentok beleken. Sakniki niki wah penyakit luar biasa pokoke. Enek ginjal niku nek sitok nek loro ya ginjal. Paru-paru, jantung. Wah, jan sakniki luar biasa Bu pokoke. Nggih, penyakit bal-balan niku Liverpool. Milanipun panjenengan diparingi kesehatan menika termasuk derajat rejeki sak dhuwure sugih.
gunane apa sugih pol-polan omahe megrong-megrong tapi nek sampean grik-griken lara masih to rapati sugih masih to rapati duwe dhuwit tapi nek awake etes awake akas awake sehat nyambut gawe ya iso kenceng nyambut gawe ya iso semangat paling ora niku awake dhewe ayem ning ati seneng ning ati mergo diparingi sehat. Derajat sing nomor 3 sing sak dhuwure sugih karo sehat niku napa? Napa to Mbak niku? Oh alah. Tak kira arep dikekno aku rasah ngapa. Niki mawon bayuh jan panitiane wong grongan kok. Wong sitoke ngombene 4 lho ya ampun. Aku roh niki padune ben suwi aku roh aku modele. Enek larutan, enek aqua, enek hidro coco, enek ponari barang. Nuwun sewu nek unjukan para teng dhuwur meja ngeten iki pantes, deleh unjukan dhuwur meja pantes. Tapi nek jajanan kok dereh tirik-tirik dhuwur meja ngeten iki ya ora mathuk malah kaya tunggu toko aku ngomelan. Tapi nek unjukan ngeten iki pantes, tapi biasanya nek jajan niku kalih panitia niku langsung dilebetne mobil biasanya nek jajan nggih biasane. Biasane ngoten, biasane nek mriko-mriko lah, mriki napa mboten? Mboten lah. Alah mboten nggih mpun ngono. Nggih panitia nggih nuwun pangapunten mengke nek badhe nyaosi jajanan mobil kula wonten ngajeng enten mobil Alphard mobile sae lah mobil kula sebelahipun sak dhuwure diparingi derajat sugih sak dhuwure diparingi derajat sehat niku napa sing paling afdol derajat sing luwih utama niku napa solakul afna afdolu anwa diparingi putra soleh lan solehah ayem neng ati tentrem neng ati mergo duwe putra sing soleh lan solehah. Lah carane piye supaya duweni anak sing soleh lan solehah? Mpun pas, mpun trep, mpun cok gali gacok tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati nek panjenengan nyekolahne putrane ning gone SDN 30 SDN 30 siap mencetak generasi muda masa depan yang soleh dan solehah berprestasi dan berdaya saing tidak hanya berilmu beradab tapi juga berakhlak mulia. Tepuk tangan untuk SD Negeri 30. Duweni putra soleh lan solehah niku ayem Bu. Masih yo sampean gak patek sugih, masih yo sampean gak patek sehat. Niku nek nyawang putra putrine soleh solehah beneh Jawa neng wong tuwa niku neng ati yo ayem. Masih yo gak patek sugih, masih yo gak patek sehat, grik-griken bolak-balik watuk. Tapi nek nyawang putra putrine soleh solehah beneh Jawa karo wong tuwa bekti karo wong tuwa atine ayem. Minimal Bu nek mati enek sing ndongakne. Ana wong watuk barang diguyu Mas. Watuke ngombe angsal nggih. Nggih, pangapunten Pak. Kula teng inggil ngapunten lho Pak. Jane ra pawantes kula ning dhuwur niki. Ngapunten Pak anu. Langsung enak.
masih ora patek sugih, masih ora patek sehat nek nyawang putra putrine beneh soleh-solehah wong tuwa niku lho ayem minimal nek mati ku enek sing ndongakne nggih napa nggih ora kok wong tuwa mati terus anake rebutan warisan nenek pora enten napa mboten rasah tekok wonge teko pora wis mlumpuk ki lho bocahe enek ngoten niku ora ngawi ora ponorogo niku tunggale anak nek ra beneh anak nek ra soleh-solehah ora dididik dengan pengetahuan agama sing bener ora duweni akhlak sing sae wong tuane mati iki lho kuburane rong garing wis hoyok-hoyokan warisan nggih napa nggih wong ya teko ketoke jilbabe ireng slendhen cagak ndingklu wonge krasa ketoke ben krasa ya ben krasa nek mulih ya ben mulih rapopo aku duweni putra ingkang saleh lan salehah niku napa la yektosipun nuwun sewu Bu panjenengan nyekolahke putrane panjenengan mondokke putrane kanggo tolabul ilmi dengan menuntut ilmu dengan golek ilmu niku tabungan panjenengan sing luar biasa enten telu bondo sing karo Allah ora bakal dikurangi malah kepara dilipat gandakan malah kepara ditikelke matikel-tikel niku enek telu pertama nopo bondo sing dienggo sedekah sing nomor loro bondo sing dienggo tolabul ilmi bondo sing dienggo golek lah sing nomor telu bondo sing dienggo sowan sing dienggo tindak neng gone Mekah Madinah niku ora bakal entek malah kepara dilipat gandakan kalian Allah krimis ta Bu krimis Maulaya sholli wa sallim iman monggo sareng-sareng selawatan ala habibika khairil khalqi ditabuh Mas nggih ya ampun lunas model Habibul ladzi turja syafa'atuhu lihauli minal sareng Bu monggo selawatan sareng Maulaya sholli wa sallim iman abadan alal habibika khairil huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu lihauli minal ahwalil ya Rabbi bil Mustafa ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mammadha ya
teguh hati ikhlasku penuh akan karuniamu tanah air pusaka Indonesia mercinta syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan monggo sareng Maulaya Shalli وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Huwal Habibul Ladzi huwal حبيب الذي دنيا شفاعته لكل هول بنال أول يا ربي بالمصطفى يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ومن لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى على Nabi Muhammad sallallahu alaihi bondo sing ora bakal entek malah kepara dilipat gandakan kalian Allah Ta'ala sing pertama bondo sing dinggo tolabul ilmi sing dinggo golek ngilmu nyekolahke putrane mondokke putrane niku minangka tabungan panjenengan sing ora bakal entek malah kepara dilipat gandakan kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala sing nomor loro bondo sing dinggo sedekah bondo sing dinggo sedekah mbah-mbah mbiyen nate dawuh sing sapa gelem sedekah ora roboh saya bakoh ora melarat saya kuat ora rugi saya bati ora lokak saya kebak tuna satak ning bati sanak niki bondo sing dinggo sedekah ora roboh saya bakoh ora melarat saya kuat ora rugi saya bati ora lokak saya kebak tuna satak ning bati sanak niki bondo sing dinggo sedekah mana khosum malun min sodahotin bal yastad bondo sing dinggo sedekah kalian Allah Ta'ala bakal ditikelke bakal dilipat gandakan matikel-tikel niki bondo sing dinggo sedekah kok nganti enek wong desa Pulung kene wonge sugih tapi cetil medit pelit enten apa mboten wong sugih tapi cetil tapi medit tapi pelit gak gelem urunan iki lho senengane maidu enek apa ora kon urunan angel senengane rasan-rasan enek apa ora masang tirop moh ngiwangi ngene lho malang kerik karo slenden masang cat ngono ya apa wis ngewangi ra gelem wonge maido joneh to sedekah
bondo tenaga ki lho ora gelem urun enten apa mboten pun momong putra wayah ya Allah namung wonten ing ngersa paduka kula nyuwun ya Allah mugi dipun bikaaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih ya Allah ingkang sampun surut ing kasedan jati pinaringan padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane katampi ngamal ngibadahe ya Allah namung wonten ing ngersa paduka kula nyuwun ya Allah wonten ngersa paduka kula nyuwun pitulungan ya Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangeran katonmu ya wong tuwa atine aja mbok gawe lara bungahno senengno mulyakno supaya uripmu oleh ridho sallallahu ala Muhammad al-jannatu tahta wil ummahat surga di bawah telapak kaki ibu hormatilah ibumu sayangilah cintailah ibumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatine jogonen kang utama butuhe yen iso cukupana karepe ayo ndang leksanakno merga pangucape iku sabda ridho Allah ridho walidaini wasutullah bisaktil walidaini ridho Allah ridho kedua orang tua murka Allah murka kedua orang tua sayangilah hormatilah kedua orang tuamu ya Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangang bulan 10 dina ngandung sira ing alam garba sangang bulan 10 dina ngandung sira ing alam garba lairke tata hane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira wong tuwa iku kerjane sara ora ngerti wengi kelawan rina atine aja mbok
wong tuwa kunci sukses donya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. sing mati ayo ndang didongakno kubure padha siarahana dongane anak sing dijagakno ngentengke siksa munggah suwarga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam. atine jogonen kang utama butuhe yen iso cukupana karepe ayo ndang leksanakno merga pangucape iku sabda. Sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi. sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aja pisan-pisan anak wani karo wong tuwa. Bungahno, senengno, mulyakne wong tuamu. Aja pisan-pisan gawe gelo, aja pisan-pisan gawe lara, aja pisan-pisan natoni atine wong tuamu. Wong tuwa pangeran katon Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane wali lan kiai, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu. Selawase anak gak bakal bisa mbales banyu cacahe 5 ning gone wong tua wedok. Selamanya anak tidak mampu mengembalikan 5 air kepada seorang ibu. Yang pertama air ketuban tatkala ibu mengandung. Anak gak bisa mbales. Sing nomor 2 air darah ketika seorang ibu melahirkan putranya, anak gak iso mbales. Sing nomor 3 air susu ketika seorang ibu menyusui putra putrine sehingga anak-anaknya menjadi anak yang sehat, soleh dan solehah, anak gak mampu untuk membalasnya. Sing nomor 4 air keringat seorang ibu tatkala seorang ibu gulo wentah mengasuh momong ngedusi nyewoki ndulang putrane, anak gak mampu untuk membalasnya. Sing nomor 5 apa? Air mata seorang ibu tatkala seorang ibu sujud di bumi tembus tekan langit sapitu hingga meneteskan kedua air matanya ndongakne kanggo putra putrine sehingga putra putrine menjadi putra putri yang soleh dan solehah, anak yang hebat, anak yang bermartabat, anak yang luar biasa berkat doa seorang ibu. Air ketuban, air darah,
air susu, air keringat dan air mata seorang ibu, anak tidak mampu untuk membalasnya. Kesuksesan, keberhasilan seorang anak tidak lepas dari doa kedua orang tua. Keberhasilan, kesuksesan seorang anak tidak lepas dari doa seorang guru. Orang tua dan guru adalah menjadi penopang kesuksesan utama seorang anak, sehingga seorang anak bisa mentas, seorang anak bisa berhasil, seorang anak bisa menjadi sukses karena berkat doa kedua orang tua dan guru. Semoga jenengan sedaya saestu dalu-dalu punika wonten manfaat, wonten maslahat lan wonten barokahipun, utaminipun untuk anak-anak kita sedaya. Mugi-mugi manfaat ilmune, mugi-mugi barokah ngilmune, mugi-mugi saestu dados putra ingkang bejo, saestu dados putra ingkang saleh lan salehah, dados putra ingkang hurata ayun, bisa mikul dhuwur mendem jero asmane mrada, asmane tiyang sepuh. Panjenengan lan kula saestu dipun paringi rezeki, derajat sugih, derajat sehat, derajat putra soleh solehah, lan ingkang terpenting urip gesang panjenengan lan kula saestu dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a, sareng monggo, wa wafiqni amalan sholihah, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah, uripe slamet matine slamet, uripe slamet matine slamet, uripe slamet matine slamet, hayatu salam mautu salam, hayatu salam mautu salam, amin ya Allah. Liridallah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan aimin, hamdan yufi wa yukaffi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadayta lana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Salamun
halla min rabbir rahim wamtasur yauma ayyuhal mujrimun Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina azabannar wa qina adzabannar wa aqinal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lahumul fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin suratul ladzina Bapak Ibu lepat nyuwun pangapunten kathah kirang budidayane manungsa saestu mboten sempurna sepisan malih budidayane manungsa mboten enten ingkang sempurna mesti kedunungan apes lali lan luput mugi sedaya kaluputan kalarung samudraning pangaksama kapendhem bumine pangapura saged nukulaken wahing paseduluran